Wis 6 sasi ya cemeng semono wae terus aku ya. Kerdil lah sing duwe ya kan. Iki mah 40. Ning raine apik bisa iki. Padang. Heeh. Ora dicukur to wis raine. Ora ya asli. Pilengane kuwi lho lenas. Dan seperti Lah ke pamule telu nanti mana? Pomo ke pantai paling ora dia. Aku aku. Paling kan ini paling. Lu paling condongnya tuh 90% orang takut. Sing wingi mau tadi ya. Nek ora ketemu nganu nabi ya. Kaya bulan buri. Iya nabi. Gasik dhewe nabi pertama. Oh nek wis rada wengi anggawi. Pinggir jalan ya ngerti ya. Goses. Nek sis ora berarti. Ora berarti no. Wis cetok berarti kok wong loro.